Sipatipun Caleng Srenggi menika salah tunggalipun tumadosipun saking cilataning Kamacandra Dinuka ingkang awuja dening pukulun Kacara Kula. Nyatanipun sedaya menika sampun miyak gagarising Resti. Inggih menika taneh lamun menawi dipun tedhasana bedama menapa kemawon menawi boten dipun tamaki tetahan kula gading yen kowe mangun sumingkas-sumingkana tak tamaning kula gading. Sasmitaniro Bambang Alimurti dipun tamai bapan tetakan kula gading medal sang prananggana jroning pesta ngrapal Aji Janur Wendo kumayane ngaji Janur Wendo dipun tamakaken Caleng Srenggi tos tok telenging ati jebablak wujud urun moke.
sakiting kewan ingkang sanjeroning paranggana durung ana papasaran nemahi tanem tuwuh kang saka dayaning turut pepereng ana areng turut pepereng turut terjun keparang terjun turu sing jurang mundhut saking gunung reksa muka ana capa sakembaran nenggih Nyai Lurah Bagong Mangun Diwangsa Kyai Lurah Bagong nimbali dumateng sekabat jempote ireng abang kuning kelawan biru kinen anyanyanatin dumateng Dandang Gula Sarapada dumadi teko ayang-ayang diketak balik dadi bak kaya mengene iki. Ah nek sore mangono Jawa Klitik karo Jawa Kluthuk saiki arek dituru meneh. Kangge gegeraken swasana. Yo aku njaluk lagu nonton wayang. Lagu nonton wayang niki anggitane kanca-kanca Brangloran. Iki Sri Kandi sing melek ora iki? Nah, ayo. Ayo, Nduk. Condro. Wayahmu dalang apa ngendang? Dalang itu, Nduk. Apa? Dalang, iki nih. Ayo, Rene maju. Nanti bicara Condro ini. Ayo. Ngendang, ngendang. Ayo sing iso apa nganggo campur sik ya. Ya, di anu Mas, nyuwun nonton wayang rumiyin Mas. Ayo. Nonton wayang. Monggo Pak Lastri.
sesingitan ono Bank Indonesia nyatane ini adalah memberikan kontroversial atau mendeteksi sejauh mana pewayangan-pewayangan dan Joko Padi. Oh, iki. Yen ngono sesuk ku rasa suwi-suwi aku tak ndang ning Bank Indonesia. Nyapa? Bojoku tak gone rono. Kaya apa? Asli apa palsu ngono. Lah iki khusus duit, Pak. Oh, duit ta? Tak kira iki bojoku. Monggo ngersakaken menawa, Mbak. Selincu. Nggih, monggo. Ya, selenco le. Nggih. Menika nggih wonten anu lho, biduanipun campur sari lho. Oh iya no. Iki arah sinten monggo. Monggo. Sapa sing Kali sinten? Mbak Sri. Nah, ikan Mbak Sri kok. Nggih. Ya, Kulaturi jumeneng Mbak Sri sik bocah. monggo Mbak Sri Utami. Sik. tok kono tok Vin. Acungan jempol tepuk tangan Mbak Sri Utami. Jangan. Iki sinden sitaki asli saka tlatah Gunung Kawi. Oh. Uga wonge modele delan sikile kaya telo. Lo. Ngenyek. Loh, Gunung Kawi apa? Gunung Kawi nggon telo ya. Layakno.
Ayo piye? Mbak Karen iki Ngopo? tak sangkadan koyo hamburger. Kok iso kowe ngomong hamburger ku? Amerika iki apa? Amerika ki yo nggon. Nah, golek ana Mbak Karen ki nek Hamburger sewu hamburger. Pak Karen kula tak nyuwun pirsa. Mikipun dipun cepeng. Oke, sayang ana apa? Diceluk sayang. Aja cemburu lho, Mas. Cemburu. Ora sampe iku sak sampe niku sak ipet koyo iso ngatasi. Lo. Ngatasi. Jangan dilihat orangnya kayak setan, tapi servisnya kayak ketan. Ya ana apa? Non sewu penjenengan menika dangu wonten Jawi. Nggih. Menika kan dangu mboten kundur wonten mancanegara. Nggih, leres. Menika napa tesik eling bahasa panjenengan. Basa kula. Nggih no. Ora mesti ingat kok. Mila, Heeh. cobi kula tangleti. Oh ya coba mesti pinter aku Mbok tes, lho. mbok tes. Tak tes no, tak tes. Lah, Ijino karo iki sik. Non sewu lho Bapak. Loh, Kula kepareng badhe ngampil sekedap. Yo tak pengestoni koyo Mboten nek meten. Loh. Kok ada izin dulu bareng? Lah tegese iki engko nek karo aku terus apa ya? Non sewu. Nggih. Nika menapa saestu panjenengan saged seling. Ayo coba wis. Menapa saestu lho niku. Heeh, ya. Meja menika menapa bahasa Inggrisipun? Lho sampean apa ngerti tata bahasa Inggris? Bahasa Inggris lho, Bahasa Inggris itu kados pundi? Kan tata bahasa mesti pakai awalan the. The. Nah. Nah, benda itu pasti awalan dengan the. Apa wis ngerti? Dereng. Nah iya kan koyo apa man? Meja. Yo the table, Kursi, the chair, Sik ngiling. pintu, the door, Eling. andruwo. the drawer, Nggih. the ghost. Ngono jare wong Amerika. Bahasa Inggris Ya mungkin. apa? Alah biru. The ghost. Alah the ghost apa? Kursi napa? The chair, Chair, meja. the table. Anek ndruwo. Nah ya the ghost. Alah keliru. Apa? Ndruwo. Dulu apa? Bahasa Inggrisnya Apa? Demit. Nah, Nah ya iso. ya. ndem. Heeh. Wong meteng napa? Wong matang. Wong meteng. Yo pregnant woman. Alah Apa? keliru. Apa? Bener kuwi lho, keliru. Lah kowe? Wong meteng ki ndegek. Alah. Mesti ndegek terus. Lah saiki lek sing ning kandang dene mambu. Aku ndelek. Ala iku anu godhong gedang. Alah kok melu sik asli Gedang. Napa? Lek wite gedang apa? Loh. Ndebok. Ndebok ya sing didep iki lho mosok wengi ngedep-debok kok seneng. Ayo lek wite gedang bosok piye? Hah? Lek wite gedang gedang bosok, Golekne ya gedang bosok ngono. ndebok. Ndebok. Sampeyan ayo. Tepuk bosok. Yo mesti. Aman kok ya. Mesti. Para-parane iki. Pinter. Oh, lah ya. Wes. Loh, lah kok ora mesti. Apa nih? Napa? Ayo apa? Lah napa mau? Bu? Jenengan iku ngomong apa? Ora apa-apa. Lho cangkemmu ya omong Lah to. iya. Wis sampe meneng. Sing wedang. Kok ngene ya meneng ae kok Tak ya. kira ki ape debat karo ingkang ganggu. Ayo ora wani no. Nek kuwi nek ben-bengi kowe lho. Napa? Nek geger. Piye? Wong sing kakung dalam, sing putri sinden. Kuwi yen bengi rumat ki nggih gending. Alah ya ora iso. Penyanipun Pak Soleh tekon pas tanggapan mesti gending. Bukan nunjuk kamar mesti Piye? disusun nyauri nggih gending. Pancen sinden seniman. Kae ngono kuwi. Nek nyari ngono. Simbah sinden. Pak Soleh metu. Ora butuh kae-kae. Iya. Ya. Jam 2 bengi teko ayu nang rene anake wis turu kabeh lho. Nek ndi lho. Si Pak Soleh. Wis mlebu tiyang lampu paten lah kok Mbak Kern nyauri penak. Piye? Jebul mung sak mene. Lah piye bayangno. Tak wis ki opone iki? Apa ora ngeres iki ya? Sak sakmene kan, Pak. Ora Kok tangane karo kene kok sakmene? tegese sak mene iki lek ngopae kaya anggone brindalan ku lho. Lah ya Pak sencet Kaya dong. brindalan ku lho kok biasane ki akeh bisa itik. Kaya ngono. Kaya Ngono tanganmu kok ngene. kuwi lho iki kulino ngene. Ya. Aja kaya ngono. Ora par. Ora pareng piye kaya Iki endahing dagelan niku ngerti dagelan niku. Nggih. Zamane abad 8 dagelan niku sinebut
badut ngono. Ngoten. Iya, ana prasastine ing Dinanaya. Iku candi badut itu candi dagelan. Oh. Tegese joget sing lucu itu dagelan. Nggih badut niku awake. Heeh, jaman Majapahit mari terus awayang banul. Jujulu iratrita raju kalamun sirah adalang, lamun amadoni sirah pager antimun, lamun awayang banul sirah gagak ketawang. Ora kowe. Napa niku? Iki mau Pas niku kula mboten mlebet niku. nek tadi dalang sing besus. Oh. Nek tadi penari sing elok rupawan. Nek tadi dagelan kaya jog klitik jog luthuk apik. Alah kula riyen iku jane nggih pun ajenge dadi dalang. Kowe apa iso? Ayo, kok iso? Aku dadi dalang sedina tanggapan ning nggonmu wis jang rekoso aku. Kowe tak wis tanggapan Alah wis rekoso wis. rekoso ning ndi? Wis nggone panas ora nek wite. Andeng kuburan Pancen yo pisan. mesti desa. Bersih desa mbok yo ngenekke terop elek-elekan kok piye. Danane ora cukup. Wah, lawan panas kowe ro sinden kowe. Piye? Wah, jan wik kotangan tok lho. Sangke panase nggih ngono kae. Lah iku sindene wong obong boto kuwi. Sinden wah lah kok sing nakal anake niki. Ayo. Pak nggih, Pak Dalang niki anake nakal lho. Dalang niku lak nggih jare. Iya. Lho, jenenge kan jenengan enten sajene to. Ya, betul. Enten gedange. Iya. Lho anake niki kok teko niku mara. Terus Gedange niku dijikuki sing anake niki, sing nomor 1. Nakal pancen anakku nakal. kuwi bocah sing kurang pendidikan. Lah kok kula sila niku gedang dijiko Nakal. kula tokne. Ah. Gedang dijiko sing nomor 2 teko mleh. Anu ndelok Pak Ledok nitik dalang misale nek gedange gedang kurang dijiko. Pancen anakku senane gedang. Sing nomor 3 sing cilik dhewe Kabeh nangis. kabeh Nangis. sing Kabeh dunduman gedang dhek kok ora enek lho. Sing nomor 1 kok ngujuk-ngujuk elek. Piye? Apa? Gedange sing enek lho sitok dilingguhi Pak Dalang iki. Iki Lah. jenenge cempolo itu tuh gedang iki. Lah kok aku Cempolo. linggo ki gedang ora dijiko. Heeh. Mek dicuti. Iya, aku udah sewi jan keri aku. Kayak anakku pancen tak kokon kuwi. Tak kokon. Lu tak kokon tunggal ngene iki. Nah, ayo aja ngomong wae kae ana Ibu Waranggono. Heeh, iki Ibu Sri Utami sing saka Krandil. Oh, iya. Iki mang terus saiki sing saka Balesari, kabeh padha Sri. Oh, Sri. Wayange lakone Sri, Iya. dari Sri. Pokoke pun nika lho pojok dhewe ku wajah tenan wis. Iku kok lek wis kadung. Nika artis saking wah wis TV swasta ngendi-endi tau dileboni. Terkenal deh. Iki di lokasi syuting TVRI. Oh, debat. TVRI pemantare ning gone Kalisari. Loh, Kalisari saiki wis dibredel. Ora enek. Wis diobrol. Pemantare ning Wis Kalisari. ora enek Malang wis ada pembersihan. Oh, enten pembersihan to. Heeh. Kulino. Ayo monggo Bu, badhe ngersakaken menapa Pak? Sri Kawin mandul. kawin mandul. Iki Ibu Sri sinten niku?
ketua nggih. Ketua nggih. Ketua Bupati ta nggih? Dadi penasihat Nggih. Mugi-mugi angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi saged kaleksanan menapa ingkang sampun dados cita-citanipun. Monggo loro wakili Dewan Penasihat Masyarakat Ekonomi Syariah Wilayah Malang panjenenganipun Bapak Hakim. Uga ya kuwi Dewan Penasihat Yayasan Pendidikan Islam lan Kesejahteraan Umat Budi Mulia ing Pakesaji. Bengi iki seniman Dewan Kesenian Malang ya uga rawuh. Awan mau iku nggelarno sawijining kesenian kesuburan tanah, yaiku kesuburan bandengan kringete penari sing tumetes ana ing bumi Malang. Nggih, dayanono dadi kesuburane apa Kang Cinandur, kayaning para panjak yoga dalang sinden murah rezekine. Amin. Sing dodol bakso ya payu. Amin. Sing dodol sekoteng ya payu. Amin. Iki cirine Malang Raya. Niku sinten sing kayane sinten para panjak dalam sinden. Sinden. Lah dagelane mboten jan sebutne. Panjak dalang sinden. Korupsi. Lho, iki sing dirembuk Bap Pepadi ku ora mung ngrembuk dalang, ngrembuk panjak karo sindene. Perkara dagelan ku bon-bonan. Menapa dagelan ora iso melu Pepadi? Lah kowe iso matek dhewe iso sugih. Malah dalange sing tetep kene. Berarti sik sugih awake dhewe. Masa? Ya sugih omong kowe. Lah ku omah kula kalih kok. Lah iya Omah. Oh, omah ngono. Omah apa? Doro karo jangkrik. Tambah modal tepak. Nggih, niki mekaten anu Pak Dalang iki sik ana bola Soleh. nggih. Nggih. Menapa tasik wonten? Ya kok ana goro-goro maneh Nggih. Menika rembag cekap cukup mangke kepanggih wonten goro-goro. Nggih taksih wonten sinden setunggal dereng munga. Oh, Kalian lari-lari Sri Kandi nggih Hajeng Nabu. Manten. Nggih. Aku nyauk lagu. oh menika wonten anu krawitan saking Sri Kandi. Nggih. Oh, iya. wajan. Dadi caos sing Saya generasi nggih. Nggih monggo to. Dadi iki pengenalan lebih awal Lagune apa nih? Niki nyon campur sari rumiyin Mbak Lastri. Oh. Nggih, napa Mbak? Tali kotak. Oh. Bisa kowe tali kotak Anu nun saya pundi to namine Mbak Lastri? Lah iku yo. Anu jenenge Mbak. Oh iki mak juragan Lohan kae to. aja sembrono. Aja kaya ngono kowe. Kuwi kawanane Kang Mas Mono. Hartono. Wis petok aku nang Iki ngene. ngono. Putrane pepundenku Sulaiman ken saka Wis janes ngene iki lah wis tenang. Wah, roh penyanyi ini bojoku kok ngomah tak pateni. Ya lho. Bareng apik, bareng kuwi ireng, gawe kaos putih dan sang wadon kok malah kaya madu mangsa. Wis bicara genteno Monggo. geto asale saka telo yen ra petuk neng ati rasane gelo iki diganti tebu digiling dadi gula. Ah, iya to. Bojo ayu kuwi nyepaki tangga, bojo ayu tuk diingoni, bojo sing tuwek ayu ndang dipateni. Ayo. Bicara suwe. Ayo. Kowe guyu. Aja nuru omonge dagelan. Ayo, Nduk. Wis ngomong-ngomong pancen sing dibayar cocok. Iya, Kak. Iya. Rasa ana Tentane lah ngono lah. Bener arek sing boyo kan ya. Bener kuwi. Selapo terima kasih atas penyocotannya. Cocotannya, ya. Ora gede. Tali kotak. Ayo, Mas. Akeh panggoda pangrencana ning alam kang nedeng-nedengi dina saiki
wis puncatan marang kaseimbanganing bumi. Titikane angger biyen ana desa Mawacara Gendhing Mawamatut Negara Mawangunan, kabeh desa wis ilang adate, kaya paribasane kali ilang kedunge, pasar ilang gumbrengenge. Wektu digo iki aja nganti kedalu. Warsa awake dhewe pinuju minangka pamong ayo padha budidaya. Nyuwun marang Gusti ingkang Maha Kuwasa amrih lestarining bumi ing Medang Kamulan. Pamong Joko Candramawa kawan mayung yang kawula non nggih miji dumateng pamong pun Candramawa. Miji dhateng kula pun wayung yang wonten dawuh ingkang kados pinitindak ingkang pramono. Parangga jeneng peken para kula para among tani sakiwa tengeni Medang Kamulan. Amrih iji mongko kemawon mongko tanaman Suami Padowo tepangaken kula Ki Gedhe Jurutani wonten piantun ingkang ageng busana rempyuh-rempyuh nganti sajak niti sawergunging saksara gula katitik mawi wonten ing tengara lan prabya udut Palawija nika apa sinten kula nderek nila krami adalah jagat manis kula Bathara jagat pantes jeneng kita ora kadulungan marang jeneng ulun iki kumalaning rejeki aku ning Raja Brana. Aku sinebut Dewi Yaya Kaki Jurutani aku Joko Sedurna. Parang padha rahaja kabeh amung tani kang iki janjane ngopeni apa mikiraken apa? Wong urip urung ketahe mung siji. Kena kanggo pacitane urip sambang turung mungker ketok baksone kan lho. Iki ngono cuma guyonan ger. Ora susah mulah-mulih nang kene kok keriwane.
sumbering ekonomi iku condandani maneh. Saka kumalaning rejeki ratuning Rajabana sapa ngerti lho Le bakal melawan nang luar negeri maneh. Iya to Le. Wektu dina iki rego cukup aja enak-enak kanggonmu guyu. Guyu kan bungah-bungah iku ya watane enten-entene ana susah. Ning nek susah enten-entene arep menyang endi yen ora oleh marang bungah. Lho jeneng loro ya susah yo bungah. Tumiba ing sapadha ayo dole tak kanthi iki sajae ana turune kumalaning rejeki ratuning Rajabana ana ing kraton Purwacarita. Ayo man tak derekno paman. jagung panon katon pucet cahyamu sajae kaya telekno banyu olah dalan Sri Jenjen karo si kuncung mangsa borong ngreksa bendaramu Sri Kumalaning Rejeki Gundul ayo melu aku iku sajae ana talaga tak jegurane golek Dani Saratara sajae banyune kinclong-kinclong sadurunge njupuka sudan banyu wadhawana mara jeneng ingsun bakal siram lelumban Saratara ngriku pukulun Jaka Sadrana lumepat dumateng Alumbang Sumedang ing tanah Lembang bocah kantos manten po Sri Gundul Siga Jebur kedelengan mateng kencananipun dados bulus jompong saknalika
garpo kakang. Lah kok iki jenenge sendang padusanku. Leleran emas krikile dadi inten wedi dadi berlian kakang. Kadek ana iwake badhe bang sisih kono kakang. Aku coba cekelno badhe bang sisih kecono iku kakang. Aduh Yai, aja nganti wong dulu iku kena pangliduk ing mripat. Yen sliramu saka pandulune mripat sasap singgih ya nek wancine bedhug tengangi ora ana sedan adu-adu Yai. Nek kados mengaten kula piyambak yang badhe nyepeng. Oh iya ya, nek pancen kaya ngono aja suwen tak cekowe. Banjir bang sisik. Gerbang sising jono dipun cepeng kenging cepeng gawel nyatok gagel saking mereka dipun ganting dumateng daratan wujud Joko Setara geger campok lan saning bato kang wani ngawu-awu gawe sulapan oneng sendang adikku Sandang Garbo mangerti yo yen sira tata tetanyo karo aku sing duwe usara praja wewengkon ing Lembang kene dene jenengku Sandang Garbo iki aku senayani adikku Sandangwati. Oh Sandang Garbo, Sandang Garbo. Pitik iwen ngerti marang paugeran sakok seliramu iku kaya wong gak ngerti marang tataning paugeran. Adalah si. Oh iki jenengmu sapa? Aku Joko Sedono. Oh adalah Joko Sedono. Sapa kang wani gawe ontran-ontran ing Sendang Lembang? Iku teges wis dadi kena nglanggar hukum ing negara. Mula aku arep takon karo aku Joko Sedono. Mula iki model takon. Ya nek iki padusan. Aku sepisan bedane satriya ngono kudu angur kepi. Saka ngendi sejatining kawruh, ana ngendi dununging katenterman lan saka ngendi kawelasaning ngamuji. Kawruh ngono saka yang boti-boti katentraman ana sanjroning rasaning ati kawelasan pamuji ning karajan apa kang sinebut prasaja
wong kang prasaja kuwi padha ngerti marang uripe sapadha-padha. Oh iya. Banjur ana iki mapaning jiwaning manungsa tumrap bebrayan. Sing paling gedhe iku pitulungane sapa? Mitra peparinganing dewa iku apa? Kapan tumkaning pangayomaning kang gedhe? Jiwaning manungsa iku ana anak-anak, pitulungan gedhe iku mendung awet udan. Mitra peparinganing Hyang Widi iku ora mulya mung sipating bojo. Mongko bojo iku bojoning jodoh. Yen sliramu ratu wis mesteni ngerti marang wong kang kasatan, apa maneh sing nelak iku bojoku bojo iki bondone jodoh garwa sigarane nyawa abote kaya ngungkuli bumi. Oh iya, apa kang abote ngungkuli bumi lan apa kang dhuwure ngungkuli langit, apa kang luwih banter saka kilat, apa kang luwih akeh tinimbang siket. Yen kaliru pamawasku abot ngungkuli bumi iku ibu, ngungkuli langit iku bapak, luwih banter kilat iku cipta, luwih akeh saka suket iku gagasane manungsa. Sira weruh banyu jari emas, kerikil jari enten, kegodhongan jarining Kumala Retna. Nek kaya ngono ratu milik kesugihan, sugih-sugih ratu tumrape Jagasdana wani bergonjak marang Jagasdana kena kasih arepe apa? Sanajan aku takra bin yo yen pancen bisa pangentinge cekelen sandang garpu ketiban udangane alam. Marga dalan lungit pucuking gaman mulandhep, nek pancene pucuking gaman lambu tibane pesta kelawan pesti bejo cilakane menungsa amung Gusti kang gawe urip. Ayo tamakno ing dodo, nek keduren tak lunjake, nek kendhen tak godhokane, nek tuna tak sarap. Oh, ketiban pusaku kala bira lebut sak walang-walang.
Sliramu wani nglejarno tak yasing polo tak simpen tak gemburi aja ngantek kawis toro ngantek sliramu nglepasno semparing polo piro nek kaya mangkono sliramu kesiku karo dewamu kok iso sliramu ngendika kang kaya ngono ngarep sliramu pancen pinter gawe sulapan banyu bisa dadi mas krikil bisa dadi inten aja mbok mawas aku kulap gedhemu sak diri sudo aku dak nrimakno kala Birawa biyen dumadi pusaka telung perkara nalika rasa sejati perang tanding karo kumalaning Mesir macan putih Suralaya Bathara Wisnu sira mung kedunungan sipating nugraha pusaka telu pesene nang pandhe manik moyo empu permati ora kena ditapakno nganggo gendhewa tak sifat nganggo tangan lepase jempare sepisan Kuntawijaya danu piniba ning kul Bathara Guru angka loro sandang garba ketibanan Kalabura dening bulan kari ana ing Purwacarita nek kaya mangkono beguguk mabuta waton wong dikai kanugrahan ora nrimo krikil dadi inten nek tak ibaratno sliramu golek iwak buthek wis kadung banyune meger sliramu dadi nalendra kumawasa dadi yo gunung tembaka lek yo gunung tembaka dengan mudhun saking Suralaya dhateng Madyapada niki mboten dikengken buta but nyebut to menika mboten ngertos pepetening budi menika tegese mboten kuat nahan gawa nafsu lah mongko satya pangawan dewa lah kok nuruti dadi buta niki mangkene kedenangan purung mencarakan wiji dadi ayo salin waduh masyaallah ayo gundul
turak kepiak kang tanpa genting. Iki anakku Butut Santoko sing duwe kitab tani, sing duwe anak rupa kewan-kewan. Apa bener seliramu gak ngerti tumuruning kumalaning rejeki ratu ning Raja Bron? Balik sapa kang dadi aran? Mangerti ora ana siji loro kumalaning rejeki. Ratu ning Raja Brana ya mung kasalira dening aku Kulon Joko Satru. Kumalaning rejeki garwaku Sri. Wah, dalah yen kaya mangkono kenek tak jaluk dak iya tak jaluk ngamutaken dari perwala taladeni. Nek pancen sliramu kudu wani tak rebut rasa tak lewat tampang terlibat. Aku moro tangan Pak. Recording stopped. Recording in progress.
gaduk asu anggonku topo gudeh keceh ledok taunono windono dak kakal jugaring nggenku topo nek ora antukku malaning rejeki ratuning raja ngono lah iki sajake ana arek mrene nduk mrinio Sri muga watukku bisa ilang Sri ketambalan karo sliramu tobat metu ana kono diuber-uber karo kewan sipating raseksa aku mlebu guwa lak ana sliramu iki tegese awakmu wis jodoh karo aku kon putih kulitmu abang rambutmu aku arek ireng lek putih karo putih biasa golek sing luar biasa manut Sri tak ojo kon saiki tak ibarat mlebu jroning wuwu mlebu jroning guwa nduk aku topo rino kawane gak lega nek ora bisa dimbani ku malah ning rejeki yo aku manut tapi sliramu kudu manut karo aku kowe tak petani iya aku petanono ing mriku Sriku malah ning rejeki metani wontenipun bareng ningali wonten rikmanipun wonten kala jengking kelabang kures ula weling lan sabut Nagawanda ngandhaken kemayan aji siap Begonanda ngantuk kepati dipun tinggal ninggal kalian mripatmu para ana bobotmu ora ana siji loro iki sing duweni ku malang wah yen kowe oleh tak jaluk dak iya tak jaluk nek ngantek gak keturutan aku golek calon pelonggoh getim ketih
Jebablah jebane lemah sinaput ing kaheningan Bambang Baduk Baksu kena puluh anjing ilang sipate Bambang Baduk Baksu wujud yanteng kiri-kiri kaya katra jampel Sang Hyang Wisnu Murti Wijaya Pangwetan Wesrahina Tagiya ngandon kule ngandon guling metu laman butulan lawang gede den jagen berkencong babak krom kali berantas saka sing entas kali lajing saka sing ajing kali metro saka sing ndala sipan makukuan kados pukulun Bathara Narada ingkang marepeki wonten kedhaton kedhatulaya ing Purwacarita dasar Kaparanyata ngaturaken Om Awignastu Hasmandarahum kasih kita ngerti sebuting marang dewane cekak cukupe anggonku pratana ing kene ngempun dawen utusane pukulan Bathara Guru iki kudu ngrupti ananing Gendaka Kencana. Gendaka Kencana iki isine Dewi Trisnawati ning aku njaluk bumi sing sak cengkah sing gandane ngalung kudu ditamaki pusaka Buratari. Ngriku sasmitanipun pukulan Jaleka Putra ngempun dawuhipun Sang Hyang Padawinenang bilih benjang badhe ora disebut tak kurangi. Recording stopped.